kene. Tutu wae katre lan tutu jiwane prajurit. Yo. Inam trimo ngadepi kowe. Oncat lan satange palagan. Sing tak jaluk lawan kowe. Jandono le papan kene. Kowe apa wis banget temu kan pati. Cepat. Aduh, yo, iku mandek piye? Lah piye to? Kowe iku wong beto kowe iku.
Beto piye? Rasane ngarep lo bujo. Matamu iki landase to, Dik. Aja mung pe amun terus. Iki dudu ndas. Apa? Patak. Ndas endi lah, ndas endi lah? Ndas sulo. Ndas sulo. Lah to lek apa ndas? Apa? Ndas ini ngarep gajulo ta marai. Ya, marai. Kowe goblok nang ora dikandani kowe. Terus piye? Gajulo, ndas ini ngarep. Jret. Dasane ngongok, dasane ngongok. Goblok iku dasane ngongok, ngikutene guri. Kaya ulo kobra. Iya jarang ngomong. Dasane ngongok kaya ulo kobra. Goblok. Kala aku mabuk stres. Ono ulo kok kloslok. Wes. Dasane ngongok. Ya wes. Kowe kok nyong. Kalau saat tengah ketalan ganggu, kawin gonggul aku semikir. Yen aku semikir, tak enteng aje patiku. Lelepah, lelepah, makananku iwak mentah. Ora gumun yo wis. Jurit, ora krem semikir soko pengaranku. Bila, hati tak tahu pol masaku.
majulah sidang. Ayo harap kamu majulah ya taksiram. Pantunan ah. Ngombe sekoteng mangane bolu. Iki ana cowok ganteng arep kenal karo cewek ngrandu. Wah, jan tenan rame tenan nang kene, Cak. Jan iki daerah kesukaanku ya ngene iki. Penontonnya ramah, rame, yet papi tenan. Wah, mau kita ono wong gelek maning di mang itu. Ono wong gelek maning di mang. Wah, bune rainak wes koyo telek, koyo tekek. Wah, oh, bune rainak jangan ulang-ulangan. Kira-kira seminggu ratus kita ibu cai kyo. Wah, bune song ini lecak. Iya kyo apa? Eh. Nyapa kowe? Iya. Abang yang dicat ijo, gen malah ijo, goblok. Iya, kita prai ki sing ganteng ya aku tok ana go, sing mari laris ya aku. Tok prai ki ra aku ya ra laris ana go. Ngono. Heeh. Eh. Ayo apa sih kata kamu? Ora ngerti aku ge. Ora ngerti aku ge ya. Sopo? Aku ya kaya artis sinetron kuwi Raden Kian Santang yo. Ele. Kian Santang. Kian Santang bakmu. Lah piye? Sembari. Alah. Dadi Raden Satya. Orang gugu. Paling kaya malah wedhus gudiken ae antek. Eh. Malinya ping 7 juta selikur ora wedi aku. Eh. Sira kok diuntir rumah samu kuwi setir mobil ta opo? Ora toto ya. Oh alah. Oh, malio le malio ora wedi aku ora wedi. Wah, rame ini bisa ngene jian tenan. Wah, podo guyu, podo rame itu mesti seneng karo aku iki mesti. Mesti podo jatuh cinta karo aku iki mesti ketara, Dek. Dojan-jane ana apa ta iki, Dek?
ana apa? Wah iki mesti mburi ana apa-apa tak telik aneh cek. Oh alah. Malah apa bocah mau cek. Cewek cek. Wih. Cewek tahun 2013 bisa gelem nganggo gelingan. Wih iki ketok. Ketok nak menjaga kebudayaan iki. Wah, jan bocah kraton iki mesti. Ning nak tak sawang tek gelungane malah kaya rada terek ngono. Wis ora apa-apa, sing penting cewek. Bodine, Pak. Bodine. Lah dalah. Bodine iso kaya gitar Spanyol ngono. Lek iu ah. Cian, cios tenan e. Wah, sangar tenan cewek iki, Cak. Loh. Lah iki opo iki? Opo iki? Masa ana bocah wedok kok duwe citakan wajan. Sangar tenan, Cak. Iki ayune kaya apa bocah iki? Ndang kenalan asal kedisian wong kok. Dik. Senggol tanganku. Nek. Dik. Pisen ya. Dan. Eh, Mbak. Aduh. Rumangsaku imang tabidadari saka kayangan. Aduh, Mak, rumangsaku tabidadari saka kayangan jebul kok malah gendruwo sungsang. Oh, alah. Ini. Alah, Mak, nganti serak suaraku. Lah yo ning yo ora apa-apa nganane iki yo baturan karo ngene iki. Kowe omong terus. Heeh. Nang rasane batinku blas kowe kok. Nyapa? Kowe kenang-kenangi nang ngene wong-wong. Wong mangkling kowe kanggo kedok. Iya. Bareng aku. Gini. Ayah asli kok mesah. Eleh. Goblok. Isen aku kok sok. Lah. Kok malah isen nyapa kowe kok? Lah salammu dhewe mang nang guri ana kewan apik-apik tirik-tirik parik-parik kok ana. Apa yo entek arek iki kok. Dadi ulo yo saben blas kok. Mosok eh. Wis aja mung ngomong. Wis aku tur ngedrop aku. Lah baterai HP ta apa kok ngedrop iku. Aku HP nang malah disoting barang terus. Aku wis mojar iya yeah. Aku tak buat balang roke malang tuh roke supari elah orang toto gimana lapok kok aku orang tuh roke tak buat deh ini mantuk rok neng kok eh lah yang mari laris yang ini kok isya Allah orang ada kue cong supari banget no lagi ini roke baru disilin aku alah jaman kawannya menawak iya yeah. Wah iki jaman prawane sesungguh sekirang. Lah iya kok kok iso. Orang ngono, lha iku syutingan ya malah terkenal lho nyok kae lho. Syutingan. Nek terkenal kuwe penak Mas, aku bolak-balik ngene iki aku du nesu ae asine. Lah gene. Aku wis mau dadi ngene iki jane. Lah kenapa? Syutingan ngene iki kaset dadi. Iya. Anakku wis gedhe tenan, sak asli anakku wis gedhe. Lho, lha terus piye? Anakku anggere nyetel siji Pak Edan ngono kok. Asam orang rata apa ya aku? Masa anakmu apa nih ngomong? Anaknya sekolah anak aku rata belum lebih pupuk orang Pak Medan ngono kosong. Elah ada aneh. Bukwate ngeboti lima lasewu. Iku lho kok iso. Keduren. Monokan kok mbok jenjang-jenjang yo. Keduren. Aduh. Orang rapat ngempet tenan asih. Wetengku nganti lu buah roh. Walah. Ora lo
babi yang taleni karet ora lara. Eleh. Olore pedot taleni karet. Ora apa-apa. Sing penting kenceng ngono lho. Ya kenceng penak, kene mendelep lara ning aku. Ora ngono iki kok teng perentol iki jane apa iki? Opo iki? Opo iki? Aja. Opo iki? Aja, Mas. Opo? Iki susu. Oh. Ini lho Mas. Piye? Wes ora usah aku wedok-wedoki, aku ki wedok-wedok. Wedok napa iki? Ini mendhuwur wedok. Ya iya piye. Lah kene mengisor Ahmad Albar. Eh. Oh alah alah alah. Masa wong wedok kok duwe brengos ketele ngene iki apa iki? Nyek. Eh. Wong wedok saiki wong wedok sing subur. Iya piye? Raine metu rambuté. Ya Allah. Kurang-kurang sing ngisor. Iya. Alah alah alah. Oh. Kaya suket tukulan rendeng. Eleh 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 eleh. Oh, rumangsamu wangun sapi ta apa? Aku takoki ngono kuwi, Cok. Dosa kowe. Ngono sarung munggo lado. Lho kowe yo makhluk hidup yo ngane-ngane kowe kok iso. Ora aneh piye wong kowe nganggone yo aneh kok. Lah piye? Ora ana dikok liyane apiye kok metu kok ngene iku. Maksudku piye? Wis asanane penting nyenengno warga kene lho. Wis taun utuh kok ngene terus masam iku ati ora lara apiye. Lho, ala. Empet batin. Saya kalau benci selehno saya buah. Lho kok ngurusi wong buah barang iki lho akeh kok. Kene lho Mas. Piye, Dik? Aja digawe susah. Heeh. Aja digawe bingung. Iya. Ya ora. Heeh. Ya aja digawe congkrae ngati. Iya. Bedamen luwe apik. Oke. Makarya sing tenanan. Hooh. Ngono. Iya. Kene iki Bapak kurang paringan. Eh. Bapak sapa mampu? Junari mbok sapa? Bapak Junari bos apa? Karo Bu Supari. Bapak Paring. Paring Mas. Nah, nekake Krida Carita. Iya. Kudune ya ora menghibur masyarakat. Iya. Ya ora ngene iki wis diklumpuno setahun utuh. Oh iya. Ditunggu-tunggu diantu-antu ya ora. Iya, kok ngrame-ngrameni putrane. Iya. Lagi iso nemoni Krida Carita. Iya, iya. Ngene wae, Mas. Piye, Dik? Sak kiwa tengene, Bapak Paring, nek menawa pengen salah video carita. Iya. Nek aja aku tok aku isin tenang sumah. Liyane barang aja. Karo nomre dicatet. Oh iya wis ah. Masa bojoku selalu ngamuk aku anggere dadi ngene iki. Duh. Kok iso iku? Sesuk iki katok ora tau diubah. Hi. Guru-guru ngene iki terus. Eleh, eleh. Ubah. Eh. Kowe iku lho kok iso aneh-aneh ngene. Ora ngono kotang taleni gedebok ngene iki piye? Piye? Ya wis tak siarne karo warga kene ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, menawi badhe ngersakaken Krida Carita mboten sisah bingung, menika mawon le nomeripun dipun telepon nun inggih 081 325 63 0582. Mas Minggir, nek joget ora iso jodo-jodone ngarep. Lho. Wes ora ngerti ngene iki tamune do pinter-pinter joget. Iya piye. Kene iki ahli seni rembang kutane seni. Oh iya iya. Ngene petundang-petundung. Gone orek-orek ya. Ayo. Iya. Eh, aku tek mbok nyek iku ngaku anggotane Smash kok mbok nyek. Oh alah. Aku ada keselak hidupku. Eh. Aku ingin nyawang mengisor gak besar ra iku dhewe. Aku nyawang kono ae. Iya. Kowe apa yo iso joget kowe? Kan. Kok iso demek-demek. Weh. Ora. Kowe ku yo apa iso kowe ku? Setan segale metu lho kok meneng kok. Wis sang kemedun dak diweki ya goblok ngono. Diweki yo diweki. Iya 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 joget ya. Diweki loro. Eh, kok jaluk iku? Eh, 5 ngono lho. Ayo kok joget. 081 321 6302. Asli aku kayak dulangnya cahaya jadi udah pinter aku sih remuk bocah-bocah udah punya ini kises-kises yang gurih aku udah metu terus. Ayo Mas numpang motor bae karo Lili segane nek menawa ciuman. Aja guyu setan. Ayo. Ini lho.
apa mah aku ramet tuh dah hebat mana jadi ngomong aku tau aku tidak aku yang ngiri ngono hati aku merasa aku roh anak aku ngewek kayak ini yang terus aku pacu hahe hahe aku tak lupa kontor. Kalau ning kabupaten Tuban, mboten kuwonan gulai kridane minak sembuh.
menopo taksi dipun buju menika tansah buju monggo panjenengan kula taksi wis kontak koyo apa koyo Garwamu tak goja! Garwamu!